बंद चला नहीं पैसे ये खड़े ये नहीं खड़े अगला कर Gila Jul, kau berkan yang ini yo. Lembaga kluku. Wei, nengok kono, mampu, mampu. Ayo pulang dulu. Bisa melaku terus. Iku inji buat tegal aku. Iso, iso ayo ngulon. Awas paku ya. Iki main ngubah Ratno iki. Main ngubah Ratno. Ngubah Ratno awas paku ya. Iki
Minggu Baratno iki. Aku Minggu Baratno iki. Iki kandang. Gini ateng ini kan iki? Iya, gini ateng. Sapi ini neng jero. Gerdu, gerdu. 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 Pak Warto. Balik mana? Sapi. Masih kuwi kuwi sawene buka selikur 21 kuwi mae Pak Rejo kayak jurang kidul kuwi wae galengan kuwi lho. Jurang kidul terus loren jambu to. Jambu kali adem. Kayak ana sih jambu kali adem. Oh Kinah Rejo. Terus nah iki ndi po gedune ngene Jarwanto. Gedung ngono aku iki. Gedung omahe Jarwanto. Jarwanto. Kebunnya Sumar. Tuh. Mai Pak Sumar. Mai Pak Sumar iki total. Masjid. Bune Pak Naryo. Pak Dhani Semar sana we Sapi Dhani ke Putra Sudhani Semar sana Cik iye Omai sinyali Badannya ada Tentang Omai sulis singon gue entah entah cek cu, aku tak cuman gambar gue cu ini di foto video nih. Ya, di video. Eh. Orang.
Bun. Tak apa tak apa. Di video ni. Ya. Bun. Oke, cuba sah. Bun. Ya. Kae sarat-sarate. Kae di song glaga anu entah. Bisa putar-putar. Ayo putar-putar. Ayo. Kira cedak mengunggah ke Cik, patani cik apa? Patani cik, kau disambungin aja orang ini? Sakit. Tiba-tiba aku, ketimbang Rarno. Tak cipun gue nih, yang lemati Mbah Rarno gini-gini gitu. Lemati Mbah Rarno. Wes paten iki.